wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian kula. Ing dinten punika badhe ngandharaken video pembelajaran babagan cerita rakyat. Ingkang gadhe ancas pasinaon inggih punika peserta didik saged mangertosi isi teks cerita rakyat lan sasampunipun saged nyerat sinopsis teks cerita rakyat mawi basanipun piyambak. Langsung kemawon nggih. Cerita rakyat punika inggih menika cerita ingkang ngrembaka ing masyarakat. Cerita rakyat gadhahi titikan inggih menika anonim. Tegese ora ngerti sapa sing nganggit amarga diwarisake kanthi lisan. Titikan kaping pindho yaiku kolektif. Amarga ora ngerti sapa sing nganggit. Mula dadi duweke masyarakat bebarengan. Titikan kaping 3 yaiku diceritakake kanthi lisan saka generasi marang generasi saterusé. Wonten unsur-unsur cerita rakyat yaiku ingkang sepisan paraga lan penokohan. Ingkang kaping pindho yaiku latar utawa setting. Saderengipun paraga punika wonten jinise. Ingkang sepisan paraga protagonis yaiku paraga ingkang sipatipun sae. Ugi wonten paraga antagonis yaiku paraga kang sifate ala. Lajeng wonten paraga pambiyantu minangka paraga kanggo cadangan. Wonten latar utawa setting yaiku wonten papan panggonan. Ugi wonten unsur tema. Tema yaiku landhesaning cerita. Nggih. Ugi wonten alur utawa plot yaiku rerangkening cerita utawa dalaning cerita. Ugi wonten amanat. Amanat niku pesen saking pangripta utawa panulis. Ingkang pungkasan wonten sudut pandang. Manggone utawa posisine pengarang utawa pangripta ing cerita kasebut. Nggih, kita lajengaken. Wonten wujude cerita rakyat miturut ahli kaperang dadi sekawan. Ingkang sepisan yaiku fabel. Fabel menika paraganipun kewan. Nggih, ugi wonten legenda nyritakake kedadian papan panggonan. Ugi wonten mitos. Nggih. Lajeng wonten sage. Sage punika kalebu cerita sejarah. Sameneika wonten cerita rakyat asal usul Candi Prambanan ingkang gegayutane kalian Roro Jonggrang. Ing mriki sampun dipun jlentrehaken critanipun nggih. Cerita iki critakake kisah katresnaan antarane pangeran kang jenenge Bandung Bandawasa lan sawijining putri kang jenenge Roro Jonggrang. Sing mungkasane amarga dikutuk sang putri dadi watu amarga wis nipu Bandung Bandawasa. Dongeng iki critakake kepiye asal usul Candi Prambanan, Candi Sewu, Keraton Ratu Boko lan Arca Dewi Durga.
kang ditemokake ing jero komplek Candhi Prambanan iku. Kisah iki diwiwiti kanthi terbitake Bandung Bondowoso kaliyan sawijining putri saka Prabu Baka. Sakwise dheweke ngalahake putri kasebut jenenge Rara Jonggrang. Nalika Bandung Bondowoso pingin nyunting, Rara Jonggrang nolak lamaran kasebut amarga dheweke ora gelem rabi marang wong kang wis mateni ramane mau. Nah, lajeng swara antan kang bertalu-talu lan sinar kobongan jami. Nah, niku prosesipun crita kala wau, carane Rara Jonggrang niku saged nolak lamaran. Nggih dados sang putri kala wau carane kepiye supaya bisa nolak lamaranipun Bandung Bondowoso. Nah, nganti nindakake mau gawe sinar kobongan jami ing sisih wetan negesi bilih dina wis fajar. Ateges pasukan jin lan demit sing bantu Bandung Bondowoso bangun candhi mau wedi balik ning jero bumi. Nah, nggih, mulane dheweke nesu lan murka saengga ngutuk Rara Jonggrang dadi sawijining watu. Amarga kemurahan ati Dewa Siwa, Rara Jonggrang wah dadi arca. Mboten namung sekedar watu. Nggih. Nah, lajeng Rara Jonggrang mau terus dipanggunake minangka pelengkap candhi kaping 1000. Menika piwulangan